tetep arep tak paringke anakku lanang. Sapa? Nanda. Rene Ger. Nanda iki. Rene Ger. Sing ngalang-alangi dalanmu idak wae, idak. Rene Ger. Saiki wiwit dina iki kowe tak angkat anak dadi putrane. Maju. Rokokku bocah. Kene. Kira-kira Nanda gelem ora yen dadi putrane Ibu Endah Laras. Burut. Andane burut. Kira-kira ki kowe duwe ibu aku kaya ngene iki seneng apa ora, Ger? Seneng. Senenge sing rada jelas ngono lho. Seneng. Iya so cetha lho. Lah iya, sing mbok senengi apane, Ger? Dika. Piye to sing mbok senengi apane? Ora jelas ngono. Kapan-kapan ya toh dolan nang gentan. Sinau ora kok nek karo Mas Bayu sinau ngendang, sinau mayang atau tak ajarin kok nyanyi keroncong. Nek gelem toh? Purun. Nah, iki kok kena dinggo. Alah sadurunge kuwi to, nggih. Masa aja kesusu ngono lho. Pokoke nek saben dina ki ibu ki ning omah, ya ta nek lupute kuwi, pas ibu lagi nderekke panjenengane Pak Anom, atau sak dolan dhewe ora apa-apa. Pokoke ibune ora ning omah, ora apa-apa, ya ta. Atur nuwun lho, Mbak. Sautan. Ora kanggo kowe ya, Ger. Aja tinggo tuku barang sing nek Sumeri. Nyenani aku bojok. Wah, bareng itu duit nyenani aku Sumeri. Oh, bojok kali. Matur nuwun, Mbak Ida. kok sik to. Kok Mbak Bu no? Ibu tapi itu kok Mbak ki lho. Ibu. Jaluk meneh, duitnya jaluk meneh. Ampun. Ora, anu kinten-kinten menika cocok menapa mboten menika dados putra kula. Alah pun cocok sangat. Padha mleguke. Nah, cocok lho Mas. Dasare aku ora duwe anak lanang. Wis to iki tekan omah nggo ganjel lawang lho. Wis, ngono ya, Nger. Matur nuwun, Sing Bu prayetno ngati-ati sinau sing temen karo Mas Bayu. Sungkem. Bar diparingi sungkem. Ngerti sungkem ra? Mlaku dodok, saka kono mlaku dodok. Sajit. Sik. Entuk duit to ora? Ayo. Ayo. Ampun ya. Ya wis. Matur nuwun. Iya. Salaman karo Bapak, salaman. Monggo Ya. Karo burine salaman. Loh, iki Pak Daliman nggih. Ya lah, Nger. Monggo, Mbak, diatur iki wae anune apa? Nika wis bianget aku nembang. Ya. Kenalan ya, Mas? Ya, Yuk. Sore jalan ya Mas
Sik Gong sik. Kowe tak idai lap ya dibubarke. Nuwun para pamirsa. Malah para kuping. Nggih niki wau pun, Pak. Sampun katur kutub manggung. Kutub manggung. Pangkur caping gunungipun Slendra Menyurang pisan. Cocok niki. Dah, nada. 200.000 kok terus lungguh. Anu apa jengleng? Nggih, Pak. Lah kula niku isone jengleng lah diajari nada. Nada. Ayo munggah dah, ayo kene. Le, dadi putrane ibu kuwi ora kena isin-isin. Apa kabisanmu tetep kudu ditunjukkan ning ngarsane para tamu kabeh. Ya ora, Mas? Iya. Rene. Atang kentung kedut tang. Atang tung pandut. Bocah iki latah. Bocah iki latah. Latah piye to, Mas? Akhir ana swara kendang joget dhewe dheweke. Aku ngundang ibu ki lho ngundang. Lah iki kenapa ya terus joget to? Dah. Nggih. Ajaro caping gunung jengleng. Ya. Nggih. Ya, iso. Woi, wis ayo. Lha kowe ngopo ora jengleng? Kok kowe iki diperintah wong tua kok bales diperintahnya apa? Lah sing apa dhuwit saweran sapa mau? Lha jenengan ki napa to? Loh. Lah aku kuwi ya ra gelem kene, mau sawerane 200 iki. Ampun, mboten, pun mriki. Kowe kok iso wani batas sing ngajari sapa? Lah. Ayo. Ini le, tak ajari le. Pokoke kowe lak kuwi nonton. Sepiten, Pak. Saben bengi nyamang. Kowe kok Kula. konang. Ayo alon-alon coba. Bismillah. Saben bengi. Ya. Aja dingonoke. Aja kasar-kasar karo anakku. Pinggir, loro ora ngger mau. Ati. Aduh. Jeneng aku ki sebagai ibune ya ora trimo lho, Mas. Sampeyan ki lho. Ana lho wong lanang sampun takoni atit. Lho ya pengen manja-manja karo ibune kok ya ora apa-apa to. Ya. Bacot kan, Ger? Nyawang Ayo, kumpul. Mumbul. ayo. Wah, Kabotan weteng.
sakit numbul. Wis Elok tenan, wis iki cocok banget dadi anakku. wis pokoke kowe iso ngene gendut tak guang. Clear. Terus sing tur agar wani sing saya. Yen yen memajang Harus diglek lho mung karo janur. Sing tenanan lho. Ampun. Yen memajang mung karo janur kuning. Yen memajang mung karo janur kuning. Alon-alon kok nek rubuh lho, Ger. Katok kok mlontrok ae. Ini usah boleh tapi enggak. Lagi to, mboten Usah kan. ora. Mboten iki. Oh. Boleh apa reng? Golek apa to, Mas? Ampun. Ben ora ucul, lorot ku malah isin. Ben lorot malah isin. Ayo meneng. Ampun. Wah, mbok omong aja padhe ngono. Kalani geracul. Ayo. Kembang wae weton. Ya lara to ya. Sing batalane kok wetenge. Gununge pripun, Pak? Gununge agar betor ana trete ngene gunung. Elah ger. Apa? Iki disawang Pak Anom, sawang Pak Anom. Dipersani Pak Anom. Pak. Kok apa? Lagi jare. Kula Jare. Tak ajari, Aja Pak. wedi. Pak, ngono Pak, Nggih. Bapak. Bapak. Nyuwun Iya. titik. Wis ngomong dulu. Oh, kuwi iki mau. Ayo tak kandhani ya. Lho. Ngene lho. Sang. Lha sultan ngomong dhewe. Ngene. Nggih. Pacitan. Ampun ngoten. Aja ngono no. Pasitan ora ngono no. Pacitan sarwi jenah. Malah angger ngene jan malah kaya petinju. Kaya malah kemamatu dadi kaya mama tali le. Angkluk lan. Wah, tidak lihat. Ayo, tidak lihat. Ayo. Panas udan. Betul, kowe itu guru iki lagu iki penyanyi keroncong top lho. Gua. Ayo. Bojomu lho. Tarian. Pak Anda. Tarian. Ayo. Ayo to tarian. Ayo. Pak Anda apa? Isara. Ayo. Tuku klengkeng. Nah. Ayo terus. Terus Tuku aduh mati aku. Tuku klengkeng. Tuku klengkeng. Wah iki ra urung aku iki. Agar nganti kowe iki. Mboten sias ngono. Ah iso. Keren. ora apa-apa kowe kudu apa menginterpretasikan apa sing arep mbok omongke lho ora apa-apa.
Ngene ora pati lara, ngene lho, Dra. Tak kandhani, aja wedi eneng ibu, tak amping-ampingi. Ayo gek ndang. Mboten niku mboten awan sae. Lah iya piye tuku klengkeng. Tuku klengkeng. Tuku klengkeng. Nang ndi? Nang ndi? Nang ndi? Hah? Nang ndi lho? Kodong to. Sing ngene kapan? Ayo tuku klengkeng. Mboten niki kula Ganti. Ganti. Gawe apa lagi? tuku klengkeng. Ya mau Nang tuku pasar sapi. Sapi. Pasar sapi. Bapak gareng baik hati. Kudu metu, Mas. Nek Bapak dadi kula gareng awan baik lho. hati. Jalukmu piro jalukmu? Nggih sak pari. Ora, kudu ngarani. Piro? Nggih 100 lah minimal. 100 apa? 100.000. 100.000. Nggih. Karo diculek matane ra. Betul. Ya aja. Gampang, engko gampang. Nggih, siap. Kowe ndek nomor rekening. Betul. Lali. Lali. Aku kerep jaluki nomor rekening ya ora dikirim-kirim. Oke. Atur tuku klengkeng. Tuku klengkeng. Ayo, Dik. Pasar sapi. Ayo. Mas gareng. Mas gareng baik hati. Nek kok tukune klengkeng ning pasar sapi ya ora kleru ta alamate. Mboten. Panas sultan. Ayo. Ayo. Panah sukan aling-aling. Wah, suarane kok kali. Kaping gunung. Pak ya. Pas. Pas. Suarane kowe pomo dadi wira suarane Pak Anom. Nggih. Kon lungguh kono sing arep mbok singkirke sik sing ndi Mbok. papat. Sing arep mbok ganti sing ndi kae? Bungsumu sapa? Betul. Sing arep mbok singkir sing dilirik Joko terus. Nadyan. Ayo toh. Nadyan wadon sarta lanang. Nganggo penjiwaan ekspresi. Gunung mani banyu bening. Ya sing sareh ora kaya ngono kuwi no. Ayo sing apik, pungkasan sing apik. Minumane banyu bening. Wah, kepunangan tenaga. Wah. Ayo langgame duet karo ibu. Halo, piye toh? Ya. Nggih boten napa-napa. Ya. Terus wedi. Ayo. Dek zaman berjuang Bagus. Sekelingan anak lanang Biyen tak openi Ning saiki ana ngendi Keturutan sing
mboten. Ini lebokke urung rampung kok lebokke duit iki. Yuk. Sakar bisa. Sakar bisa. Matur nuwun ya, Ngger. Nggih. Ngampun Mbak Matur sembah nuwun. Iya. Nggih. Tetep ngene, nadyan kowe iku tak magangke dadi dagelan ning kowe kudu iso gending, iso joget, iso nembang ya. Nggih. Ora mung trimo dagel tok nih ya kudu iso samu barange ya. Nggih. Latihan sekolah dirampungke sik. Besok tahun ngarep kudu munggah, ya ora munggah gurumu pateni kae. Sing manut karo Mas Bayu, nderek Mas Bayu ya, Ngger. Wong iki Pak nadyan napa-napa niki prigel Pak. Mboten mung joget mboten ngrompet. Lho, Trompet. trompet. Nggih. Saestu Pak. Saestu kok mboten goroh. Nggih. Wah, gerpun kejang-kejang niku lajeng ketoke kepinterane, Pak. Trompetane pun. Trompet apa ya kok? Oh. Berarti aku seneng tenan iki duwe anak iki, Jan. Ini trompet to. Oh iya. Nggih. Nunggu kepinterane trompet niku wah nyolong pethak ya Dayo. Nggih. Ayo ya. Coba ayo. Coba-coba di trompeten di trompete. Pak, genong, Pak. Lho, Ganong, kok sing ya. trompet kowe sik. Wong ki arep ngetoke kowe trompet tamu kok ngomong. Sing fokus gen trompet tamu ayo. Mbah, trompete, Mbah. Sik kok sik. Iki cepake trompete. Kok dimut sik iki iki. Dah dimut karo Mas Pur, Bu. Wes muni ya dah, tak cekelke iki. Nyanyi. Ayo Dra. Dra, tak cekelke kene. Ngadeg no, ngadeg ning. Oh, ora pak iso ora iso. munjal. Lungguh. Oh, lungguh. Lungguh dah. Ketokno kepinteranmu. Nanda bukan anak sembarangan. Lungguh kene ora Meeting saradan. Nanda. Lungguh kene. Lah iya. Ora ketok penonton jopo. Kayak ngene kaya kucing dicengkiwing. Lah ngene kene kok sing nonton sapa? Ya. Piye lagune apa? Ayo nyuri jam dah. Ya ampun, Ger, bocah kok pintere kaya ngene ya Allah. Benerane Ger, tak sayang ngene Ger. Timbal ibu. Wah. Ya ampun. Makandani ibu marem tenan duwe putra kowe cah Bagus. Alah bagus dhewe. Alah santang diam. Alah bagus. Jan. Barang dikucang malah kaya Sadirana. Piye? Kaya ngono. Umurku tambah wina nomor wina. Ampun nggih, Pak. Salim sik Bapak, salim Bapak. Bali mulan apa langgame gom-gomino ayo Mas Garing sing beksa bar iki lagi kowe nang Jereng